Sing kaya apa wong nyatane kalakon seprene golek bali gendro wakesane malah bangun tresno dudu bondo dudu rupa mongetine dadi tataline guyub rukun kadya pepindhane mimilen mintuna jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gedhe soprantene ora nganti dadak dadi gawe rina wengi dadi ati wong prasaja alas bebutine sabar teku mati momong putra alus bebutine. Nuwun inggih saderengipun ngaturaken wilujeng siang nggih menika dumateng para rawuh lan ugi dumateng para penonton sedaya. Nggih katawis dangu niki mboten sesaged pepanggihan kranten niki wulane nggih wulan Sera nggih kanca-kanca buat teman-teman YouTuber dan juga teman-teman seniman seniwati ingkang dalu punika sami rawuh wonten Nakulapak ingkang mapan wonten ing leladan Kendal Bulur Tulungagung. Nah iki mugi samangke anggenipun pembukaan wahana baru permainan anak-anak yang tentunya ini juga sudah dinikmati dari adik-adik tadi. Ada kendaraan sepeda motor kecil, terutama ibunya tadi juga ikut. Wah, luar biasa. Pramila monggo untuk malam hari ini semoga samangke kagem ibu-ibu dan juga para pengunjung tentunya yang mau berhibur ataupun menikmati wahana baru tentunya nanti dipersilahkan dikarenakan juga masih banyak permainan dari becak-becakan juga ada dari mobil-mobilan pun juga ada dan juga sekiranya nanti yang ingin merasakan menu-menu utama yang sedang disajikan dari pedagang kaki lima tentunya dari UMKM untuk malam hari ini juga ada di sebelah sana dari panggung sebelah kiri panggung monggo nanti bisa dipun nikmati kados pundi raosipun bilih samangke para sederek ingkang wonten dalem mangke saged kaboyong wonten mriki supados menikmati wahana baru dan juga dalu punika mboten ketinggalan dari segenap karyawan dan juga karyawati ini mengadakan pembukaan wahana baru. Semoga saja selalu sukses dan juga bisa dinikmati semua para pengunjung tentunya untuk malam hari ini dalam pembukaan awal pembukaan diadakan pagelaran jaranan Turangga Jaya ingkang dipun susupi dening Panjenengan Bapak Mukaji. Pramila samangke kados pundi ingkang badhe katuraken dening para putra putri belasan para penari nggih mangke saged dipun nikmati sesarengan.